Ramadan itu ora kabeh poso, ngene kabeh poso repot. Sok nek Ramadan sopir ngono ku ya ora patek poso ya ora apa-apa wong sopir. Nek kiai ngono wajib poso. Lah nek sopir poso kabeh ning terminal ra ning sopir melet kabeh ngono. Nggih. Nah, nanti lagi, tenang. Tenang, wong ini waktunya seneng-seneng ya. Iya, jangan serius-serius. Oh, ngaji sebentar, nanti nyanyi lagi. Ya. Jadi ini kan caranya orang Indonesia. Caranya orang Indonesia itu begini. Jadi aslinya itu ya cuman puasa itu tok. Jadi aslinya itu Allah itu nyuruh puasa, nggak makan, nggak minum, nggak dolanan sama istrinya. Intinya cuman itu, nggak makan, nggak minum, nggak utek-utek istrinya, pokoknya itu intinya cuman itu. Tarweh itu sunat, bikin kolak ya kalau suka ya bikin, kalau enggak ya enggak. Nah ini semua karena pinternya ulama Indonesia. Pokoknya itu cuman puasa, nggak makan, nggak minum, nggak dolanan bojone dari subuh sampai malam. Intinya cuman itu, halal bihalal, ini sampingan. Makanya nggak usah terlalu dianggap serius, loh, sampingan aja kok. Makanya kita seneng-seneng dangdutan, yang suka dangdut, yang suka wayangan. Nah ini semua dalam rangka apa? Dalam rangka agar agama itu menjadi indah ketika dipakai oleh manusia. Jadi karena agama itu ageman nek cara wong Jawa. Biar indah kalau dipakai manusia, maka agama itu didandani, dipercantik. Jadi di Indonesia ini agama jadi indah dan cantik karena ulamanya pinter dandani. Salah satu adalah dengan memperindah Ramadan dengan halal ini mempercantiknya. Malamnya dipercantik dengan tok-tek sahur ora sahur sak karepmu, sahur ora sahur sak karepmu, itu biar indah. Sholat itu ya aslinya ya udah sholat gitu aja, tapi biar indah pakai beduk biar kedengaran. Nggak ada sholat atau suruh bikin beduk, itu nggak ada. Ya wudhu terus Allahu Akbar, kalau nggak ada temennya ya sendiri, kalau ada temennya jamaah, kalau ketinggalan ya separuh hidang, ini gitu udah. Tapi oleh ulama kita sholat itu jadi indah karena terus kalau masih belum datang pujian Rabbana ya Rabbana sambil ngantuk-ngantuk gitu, indah. Nunggu yang masih di sawah, nunggu yang di pabrik belum keluar. Kalau belum datang indah lagi karena kiainya tombo ati, wong wis pegel ngenteni ya nambani atine. Nek ra teko-teko baru kiyaine ngamuk, diuruki anjang baru jlandal teko. Lah di Indonesia ini apa-apa menjadi indah. Apa yang nggak indah? Haji itu yang pasti ya di Mekah sana, tapi oleh ulama haji itu menjadi indah. Kenapa? Karena ada latihan haji palsu di alun-alun Kudus, pakai kain ihram, lapai kalau makajan, tapi Ka'bah triplek. Lu sampean ketemu kalau ndak gitu ya ndak ketemu. Itu hebatnya ulama Indonesia.
Jadi di Indonesia itu agama menjadi indah, solawatan, ya solawatan aja, Allahumma sholli ala Muhammad, cuman gitu. Tapi bagi orang Indonesia solawatan jadi indah, karena ada ya Rasulullah salamun alik deng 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 ya Rabbi Asya Fatayyaji, nyantol semua ya Wailal ya Uhailal Jud duhai senangnya deng. Coba sampean nyanyi pengantin baru bisa ndak? Ayo coba ayo. Nah itu ini Indonesia, coba ayo. Ya kalau yang di belakang duhai pengantin baru senangnya sampean ya Rasulullah, nggih gentenan nggih. Ya. Ya. Teng. Ana selawatan kok dangdutan ini ra Indonesia indah. Sing lagi putus cinta, selawatannya ekspresi putus cinta. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam. Lo nyantol langsung. Ya Habib salam salawatullah. Nah, iso sampean. Duh wis lungguh. Lah inilah nanti ya, ini Indonesia. Makanya Indonesia ini agama menjadi indah, agama jadi indah. Nah, Pak Kapolres ini kayaknya. Ini Pak Kapolres, monggo. Nggih, monggo Pak Kapolres, nggih. Pak Sabtono. Lah ini loh. Jadi Islam itu tadinya ya cuman sholawat itu aja tok. Sholawat, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi ya cuman sholawat ala Muhammad tok ya cukup. Tapi begitu orang Indonesia jadi indah. Nah apalagi kalau kedatangan sholawatannya Habib Syekh, oh tambahan rame lagi. Ya no ya no. Gendera munggah kabeh. Ono gendera Sleng munggah, gendera Iwan Fals munggah, gendera bal-balan munggah. Nah hal seperti ini tidak pernah ditemukan di dunia yang lain, sehingga ketika agama di tempat lain jadi masalah, di Indonesia menjadi sesuatu yang mampu merekatkan seluruh anak bangsa Indonesia. Ya gomo, makanya hanya orang Indonesia yang pinter. Mula ayo ngaji alon-alon ya. Oh, mulai ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, Yai Najib ingkang estu kita taklimi, kita hormati, jajaran pengurus perusahaan jenenge napa? Pengurus perusahaan manajemen PT Jarum yang Pak siapa Pak
Pak Panji yang sudah bareng sama Pak Bupati karena mesti ada rapat. Para tamu undangan, hadirin wal hadirat ingkang minulya yang berbahagia. Jadi Ramadan ini iso nglumpukno orang sebegini banyak karena puasa. Puasa Ramadan ini ngumpulnya orang sebegini banyak. Untuk apa? Mewujudkan syukur. Syukur kenapa? Syukur menungso kaya kita niki kali Gusti Allah isi diulangi poso. Niku sing pokok. Syukur kita ini masih diajari puasa. Karena puasa ini pelajaran eksklusif ini. Pelajaran khusus yang diberikan secara khusus kepada manusia. Seluruh nabi-nabinya disuruh puasa. Nabi ini Allah, Nabi Adam poso, ayamul bed, ayam sud. Nabi Idris puasa, makan tidak bernyawa. Nabi Nuh disuruh puasa waktu nebang pohon sampai bikin kapal. Nabi Ibrahim disuruh puasa. Nabi Musa naik gunung Tursina puasa. Nabi Dawud puasanya berat, sehari puasa sehari tidak. Nabi Sulaiman puasa. Nabi Isa puasa. Nabi Muhammad ya dikongkon poso. Makanya seluruh umat nabi-nabi itu menjalankan puasa. Karena puasa ini syariat seluruh nabi, maka seluruh umat manusia yang pernah punya nabi diajarkan puasa. Seluruhnya puasa. Nabi umat Nabi Musa Yahudi puasa. Yahudi itu puasa kalau peringatan Yom Kippur puasa. Umat Nabi Isa puasa. Di hari Jumat Agung menjelang Paskah puasa. Bahkan puasanya Nabi Dawud sekarang masih dipakai, banyak yang Dawud. Orang Hindu ya juga puasa, sebab Hindu itu kiainya namanya Brahmana. Brahmana itu mengajarkan ajaran Brahma. Le Brahma niku kira-kira niku ya karepe ya Nabi Ibrahim. Sebab apa? Istrinya namanya sama. Yahudi menyebut Abraham, istrinya Sarah. Nasrani menyebut Abraham, istrinya Sarah. Islam menyebut Ibrahim, istrinya Sarah. Nah, Hindu menyebut Brahma, istrinya Saraswati. Lah padha Sarah ini. Mula wong Hindu ya poso namine upawasa itu nggak makan, nggak minum, nggak menyentuh perempuan. Maka ketika Islam datang mengajarkan syahrul siam, nggak makan, nggak minum, nggak menyentuh perempuan, juga disebut puasa. Orang Buddha puasa. Kalau pengen sempurna hidupnya menjalankan dharma 10 jalan menuju nirwana puasa. Nggak pakai baju, pakainya selimpang puasa. Jadi semua agama ini mengajarkan puasa. Jadi nggak cuma Islam tok. Makanya Allah mengajarkan kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebelum orang kamu juga tak suruh puasa. Makanya semua orang kenal puasa. Apalagi orang Jawa hobinya puasa. Ada puasa makan pupus godong tok ngidang. Ada puasa gandul neng wit ngalong. Bahasa kerennya ngampret. Ada puasa nggak kena api pati geni. Ada puasa makan nasi putih tok mutih. Ada puasa meneng tok bisu. Ada puasa jalan ngedan gendeng. Ada puasa makan umbi-umbian ngerowot. Dan puasa ini menjadi andalan bagi orang kita dari zaman dulu. Rasulullah mendapatkan wahyu karena puasa naik turun Gua Hira. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ma'rifatullah setelah puasa 25 tahun di padang pasir dibimbing Syekh Mubarak Al-Majzumi.
Ki Gede Pemanahan mbubak alas Mentau setelah puasa 20 tahun. Ki Ageng Pengging puasa 7 tahun melahirkan anak Joko Tingkir. Pak Harto lahir dari seorang ibu yang rajin puasa, namanya Bu Sukirah. Punya cita-cita pengen punya anak jadi raja. Oleh tetangganya karena bukan turunan raja dilokno, paling anakmu sesuk dadi raja ketoprak gitu. Tapi Bu Sukirah nekat puasa 9 bulan sampai anaknya lahir, dikasih nama Soeharto, jadi presiden 32 tahun. Loh, ya tepuk tangan sing banter sampean, ndak usah malu. Di Kudus dulu ada orang hebat namanya Saridin. Puasa 7 tahun di atas pohon kelapa, baca Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi wali. Padahal bacanya keliru, lowo bubar, lowo bubar. No. Sunan Geseng kuat puasa 3 tahun, jadi gantinya Sunan Kalijogo, baca ya Hayyu ya Qayyum, padahal keliru, yo kayuku yo kayumu. Makanya sejarahnya menjadi orang puasa itu orang hebat. Makanya orang Jawa ini dulu kalau pengen apa-apa dikit puasa, mencintai perempuan Jarum Kudus yang paling cantik kok ditolak puasa. Kalau orang dulu masuk masjid Jamek Kudus itu baca ya Rahmanu ya Rahim, 7 hari 7 malam puasa ya Rahmanu ya Rahim sambil membayangkan wajah perempuannya, I love you. Loh, kalau ndak mau puasa baca ya Rahmanu ya Rahim, cari gunung, baca apa Sun nama tekaji hajiku jaran goyang tak goyang-goyang ya I love you. Syaratnya puasa. Makanya zaman jangan sembrono dengan puasa. Pengen kuat puasa, baca la haula wala quwata illa billah, itu ke masjid. Kalau nggak mau puasa yang lain lagi, baca sunnah mata kaji ajiku jaranku ajiku bantung bondo oso. Pengen kaya masuk masjid baca ya Fattahu ya Rozak, puasa sambil sholat duha. Nggak mau di situ, naik ke Gunung Kawi, puasa, kaya juga. Makanya orang puasa itu hebat. Makanya sampean jangan melupakan puasa ini. Ada tentara daftar nggak keterima, sudah kemana-mana berdoa nggak masuk karena tingginya kurang 5 cm. Datang ke tempat saya, tak suruh puasa 3 hari 3 malam. Hari pertama 3 kepel sama 3 teguk, hari kedua 3 teguk, 2 kepel 2 teguk, hari terakhir 1 kepel 1 teguk, nggak tidur. Tak suruh baca wodowo. Selesai puasa daftar keterima karena diukur lebih 5 cm. Tasakuran motong sapi. Iya, akhirnya setelah motong sapi tak ukur lagi, ternyata kurang 5 cm. Nah waktu yang diukur beneran itu meterane mengkeret, apa sih ngukur matane ngantuk, ya nggak tahu. Sekarang jadi salah satu komandan di Angkatan Laut Surabaya. Jadi sampai kepengen ono ngerti tentara iku, ukuran tentara sak Surabaya. Ono tentara kok kurang 5 cm, ya iku wonge. Puasa, makanya jangan sembrono orang puasa. Nggak, ular yang ngerti kok. Ular itu kalau mau ulat, ojo ular, bahasa Indonesia itu angel, ular sama ulat. Ular itu ulo. Nih ulat itu ular. Meng bodoh or we itu dong. O we Ular itu, ulat itu kalau mau terbang puasa jadi kepompong, topo, ngentung, habis itu terbang. Jadi kupu-kupu indah warnanya. Ular pengen ganti kulit, puasa 41 hari nggak makan nggak minum, nanti melungsungi. Ayam kalau pengen neteskan telurnya poso 21 hari, selikur dino poso pitik. Nah muga-muga posone sampean kabeh kaya posone kupu, kaya posone ulat. Dadi kepompong terbang jadi kupu aja ngasih kaya posone ula. Ula iku anggere mlungsungi metu ula maneh.
metu ulo. Sekali ulo tetap ulo. Ojo ngasih koncone diuloni terus. Lho mbah-mbah dhewe enggak pinter dulu, puasane kuat-kuat, bisane cuman Bismillahirrahmanirrahim kok. Bismillahirrahmanirrahim ngono to. Tapi untu loro diteni cuh ngono, waras, mari. Saiki fase-fase sing nang dhuwur mau apal kabeh kok. Tapi bismillahirrahmanirrahim cuh ngono basen tok. Wong turu ae. Ono sing kuat melek. Dukun bayi niku senjatane nameng lo kuwolo kuwata. Tapi bayi Malang lo kuwolo brul metu wong tirakate kuat. Deniku saiki aja meneh tirakat. Ngaji rong jam alayo. Lah elah. Lengge ya Allah alayo. Ya Allah suwene. Lha sakniki nek Sunan Kalijaga terus 3 tahun ning kali niku lho wiritan ya wis ra umum suwene niku. Syekh Abdul Qadir selawe tahun. Jeneng Nabi 15 tahun munggah medhun gua khira. Lah sampean mulo ra ono wong mandi ya Allah. Turu. Sampai adzan subuh niku harus dikompromikan karo kelakuane wong saiki. Biyen niku sholatu khairum minan naum. Ngono biyen. Salate dawa, turune pendek. Lah berhubung saiki diwalik, as-sholatu khairum minan naum. Salate cekak turune dawa. Lha niku mula ndi ana wong mandi saiki. Ra ana wong ampuh, jarang wong mandi. Sing metu wisane niku jarang sakniki, jarang. Kenapa? Ra ana sing kuat tirakat. Wong menungso mangan pitik, pitike pilek menungsone mati. Kenek flu burung. Wong biyen mangan apa mawon sehat, adus ning kali budhek ya ora gudiken saiki adus banyu pam gudiken panunen raine jerawat tok lho ya Allah. Mangkane saiki obat pelangsing, obat pemutih laris diklothok ngono supaya ora biyen ra ono obat jerawat. Wong tirakate kuat petuk singa disebul mlayu. Ha ngono singane lunga. Wong saiki aja meneh kok petuk singa, petuk mlinjo wedi. Tuwi mlinjo gak. Napa samurat aku. Wong saiki petuk santen wae. Ati monggo-monggo santen ora. Kolesterol aku. Lembian sate iku setahun pisan metune. Enggak nek ana wong mati 7 dinane kayak mbeleh wedhus. Ana wong kawin mbeleh wedhus. Saiki wedhus mendina metu ora ana wong wani. Monggo-monggo ora apa. Darah tinggi aku. Menungso sakniki kalahan. Ya Allah, cokot lamuk mati. Enggak DB, malaria, cikungunya. Saiki lembian ora ana wong kelambinan ya sehat. Biyen ora ana wong koset apa ijik sandalan. Koset ngeten niki turu ora kasuran, ora ana AC, sehat wong meleke kuat. Maling ya isi akeh, dadi meleke ya kuat. Saiki ngontak-ngantuk ngaji ngono 5 menit turu. Nggih wong saiki mula wedinan kalahan. Niku lho mula akhire terus awake gampang lara penyakit kathah iki penyakit ngapalno jenenge penyakit ora apal saiki dhewe iki. Biyen penyakit iki mek loro, mencret karo ndas ngelu wis mek iku tok. Saiki ana jenenge apik-apik ning barange elek. Cancer. Oh jenenge apik tibake kanker. Apa? Hidrosepalus. Jenenge apik hidrosepalus balen ndas gedhe. Apa? Jadi hari ini sudah sangat imputen untuk dikerjakan. Tiba-tiba imputen ini ratangi.
Lah iki ono jenenge influenza. Padahal pilek. Lah akhirnya menungso rapuh kali ini. Begitu akhirnya rapuh, seluruh penyelesaiannya menggunakan rumah sakit, tangani dokter. Tapi dokter iki yo ngerti nek arep dandani menungso dioperasi kongkon poso. Begitu menungso kok ora poso, ora wani ngoperasi. Dari mula sampean tak dongakno muga-muga tahun ngarep kuat poso. Nggih, senajan ana sing ra wajib poso niku. Ramadan niku ya ora kabeh poso, ngene kabeh poso repot. Sok nek Ramadan sopir ngono ki ya ora patek poso ya ora apa-apa wong sopir. Nek kiai ngono wajib poso. Lah nek sopir poso kabeh ning terminal ra ning sopir melet kabeh ngono. Lha nggih tukang sopir ngeterno uyah. Misale terus teko Kudus, teko Jepara ngeterno uyah tekan Jakarta. Nek sopire poso ya ora tutuk Jakarta. Sampean maghrib ngamuk gara-gara masakane apek. Ora ono uyah. Ya aja kok poso terus anggar poso terus poso meneh. Lah ini mula ini bonus saking Gusti Allah. Sampean kok nyenengi cah pabrikan kok ora patek direken pasani iso ngono. Murah ora usah nabung akeh-akeh nggo tuku ninja ora usum. Seneng cah wedok wayu ning syaratnya sing rung di bojo lho ya. Aja seneng di bojo. Ngene pasani telung dina telung bengi eling-eling. Syukur-syukur iso ngekeki ngombene wacana ya Rahman ya Rahim. Idone cuk. I love you. Lho, ini. Jadi apa-apa niku ana boosternya, ada daya dorongnya. Lah terus akhirnya saking senenge nek bar poso ngene iki awak dhewe dijak ngumpul. Sebab napa menungso niku nek iso aja ngasih pisah napa malih wong Indonesia niki nek iso apa wae ayo dienggo sarana ngumpul. Halal bihalal niki poso. Intine ya mau niku mboten enten kok halal bihalal niku. Tapi halal bihalal niku damel ngumpulke wong nek bar poso. Sebab nopo Islam niku ngulang kumpul aja ngasih pisah. Wong niku nek iso kumpul bendina rukun. Mula wong mriki sego dimplek-emplek dadekke tumpeng supaya rukun mangane bareng bareng. Ana pitik aja disuwir-suwir, utuhke siji supaya mangane bareng bareng. Ana wong kawin, ayo ngumpul bareng bareng walimah. Ana wong mati, ayo ngumpul bareng-bareng sampai 7 dina wacana Quran, wacana tahlil. Ya nek bar 7 dina leren sik engko ndak kepegelen li ngumpul. Terus 40 dina, cek gak lali ngumpul meneh 100 dina, cek gak lali meneh ngumpul meneh setahun pisan pas 1000 dina pertama bar ngono tahun. Lho supaya napa menungso niku tidak tercerai-berai. Sebab menungso nek tercerai-berai nek wis ora rukun medeni wong. Ora rukune singa niku sing mati paling kidang. Ora rukune gajah sing paling rusak kebun sawit. Ora rukune tengu paling ndok tok sing rusak, ora cokoti ngene. Ndoke sing lanang wong wedok ora tau cokot tengu, ora ndok. Wong tengu niku senengane mangan ndok. Nah ndok pitik niku alot, mula milih ndoke cah niku. Lho niku ora masalah ora rukun, tapi nek ngasih menungso kok ora rukun niku medeni wong. Korbane niku macem-macem, negara korban, bangsa korban, menungso ya korban. Lha niku menungso nek wis ora rukun, ora rukune raja Eropa perang dunia. Ora rukune wong Indonesia zaman semono peristiwa pembantaian. Ora rukune Majapahit kare Pajajaran paten-patenan perang bubat. Lha menungso nek ra rukun medeni wong.
Wong bojoe nek ra rukun medeni. Omah iso diobong. Nggih anak kleleran. Lha nek umur ra rukune menungso mula Gusti Allah. Niku piye carane menungso niku digawe rukun. Mula menungso niku dikelompokno setahun pisan. Dikelompokno jenenge ibadah haji. Kongkon napa? Kongkon ndelok Jabal Rahmah kon ndelok lho Jabal Rahmah. Gelem deloken iku mbiyen mbahmu kawitan pethuk ning kono dul ngono niku. Senajana saiki wis dadi londo, dadi Cina, dadi Afrika, dadi Arab. Menungso mbiyen kok kono lho dul iku Jabal Rahmah iku Mbah Adam karo Mbah Hawa iki pethuke ning kono, mula diklumpukno ning kono. Wis ora nganggo kain emas, ora nganggo topi, ora nganggo apa, sing penting ketutupan manuke karo ikine ngono ae wis. Jenenge kain ihram. Pokoke itu tembe lho. Mula haji niku menungso sak donya diklumpukno cek ora lali asal usule. Mula dijak ndelok Jabal Rahmah lho iku lho Jabal Rahmah. Iku mbiyen Mbahmu Adam ngenteni bojone 200 tahun. Jadi Nabi Adam niku kawitan medhun niku pisah sama Siti Hawa 200 tahun. Sampeyan bayangno kerinduan manusia selama 200 tahun iku larane kaya apa? Sampeyan ra petuk sedina kangen nih Masya Allah. Ra petuk seminggu lho sampai delok cagak kaya delok wajah kekasih kita. Iki 200 tahun coba. Urung ngono liyane. Saiki kangen rajin ngopi kecantol bakule. Zaman segitu nggak ada siapapun, onone meng kaya wong kucluk rono rene. Kloyong Nabi Adam niku. Kluyur mula sampean aja gumun. Nek anak menungso jatuh cinta kluyur rono rene pancene mbahne mbiyen ngono. Lha nggih Nabi Adam waktu kangen Siti Hawa niku ya bengak Hawa. Mula cah saiki nek kangen ya pancene wong menungso kawitan medhun niku ujian pertama adalah ujian rindu. Mula larane anak menungso sing paling lara niku lara kangen. Sak dhuwure iku ra ono. Udunen disontek waras, ndas ngelu ngombe pil rampung. Lah nek kangen bathok apa? Tambah ngene kangen rono, kangen turu ra enak, apa-apa ra enak. Mula sampean nek ndek anak wis mulai kangen, carikan pusat kerinduannya, pertemukan, kawikno. Lho nek ndek anak, soalnya wong kangen niku lara. Sampean ra tau ngalami kangen masalahe. Kan ora ono sing tau, kula niku tau kangen, rindunya luar biasa. Angger delok wong kaya delok dheke. Wong kangen ngono. Sampai delok wedhus iku kaya delok dheke ya ora kangen. Niku cara bahasa Arabe namine hamkon. Hamkon iku kumprung adus ora ngising sampai lali cewek. Lho wong kangen niku ngoten niku. Lha Nabi Adam dipisah 200 tahun coba. Hawa sampai tahun ke-200 itu ora kuat ngempet bengok Nabi Adam. Wow! Hawa. Lho kok iso Nabi Siti Hawa niku ngerti-ngerti jawab kuatul. Mas Adam. Hawa. Mas Adam. Nabi Adam ku ya Allah Hawa iki nendi wis keringet dingin. Sikil wis gringgingen niku kok golek ya Hawa. Dadane Siti Hawa ning dhuwur gunung karo ngeleset nganggo sarung kudus. Ngene. Begitu weruh Nabi Adam Siti Hawa lara kuat ngempet. Langsung cincing sarung melayu nguber Nabi Adam. Mas Adam. Nabi Adam yang nguber Siti Hawa, tapi Nabi Adam itu pinter. Hawa, aja mudhun Hawa. Ning dhuwur gunung itu aja, kamu jangan turun. Kenapa Mas? Aku rindu padamu. Iya aku ngerti. Neng kamu jangan turun. Kenapa? Aja mudhun teko gunung iku biar aku yang naik. Kalau kamu yang turun, aku khawatir dicontoh anak cucu kita besok. Ana wong wedok nguber wong lanang. Wis tak aku ae sing munggah. Ya mula sampai hari ini ora pantes wong wedok nguber wong lanang, maka perempuan diamlah, kamu pasti akan dikejar laki-laki. Ngono sikit biyen. Lanang cek. Ngono biasa. Akhirnya melayu Nabi Adam nguber Siti Hawa. Naik ke atas gunung itu nek ana filme ngono lagune hamko hamise selalu kira-kira ngono
kira kok ana lagune. Nah, wah. Lho nyanyi jale nyanyi. Ora iso. Ora iso iki wis tak tit. Wis tak takoni. Mungkin kali kula sing nyanyi aja kuwatir. Kula niku elek-elek ya mantan wong angon. Lah wong angon kan ngenteni wedhuse kan nyanyi. Biasa wong kancane Roma Irama. Wah akhirnya Nabi Adam munggah Siti Hawa ngenteni. Wah akhirnya begitu pelek ngoten ya teletabis. Berpelukan. Nah. Lah ini peristiwa manusia yang belum ada siapa-siapa. Ora ana sing ngeroh. Sing ngeroh namung Siti Hawa kali Nabi Adam diawasi Gusti Allah. Mula kali Gusti Allah supaya peristiwa niki tidak hilang dari muka bumi, nek diceritakno niku ana juntrunge, maka karo Gusti Allah peristiwa niki digekke tugu peringatan namanya Jabal Rahmah. Lho iku Gusti Allah nggih tugu, dadi pangeran iki senengane gawe tugu sampean. Nabi Adam medun digekke tugu, inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah Mubaraka Ka'bah. Medun gekke tugu Jabal Rahmah. Mula sampean pinter-pinter gawe tugu. Nek isih seneng ngono gawe tugu cinta, foto wong loro melet. Lha biasa prewedding niku tugu, ora usah ribut iki urung bojone kok wis foto. Tugu. Aku ora apa-apa, gawe tugu peringatan cinta. Mula nek manten anyar biar punya tugu cinta, mangan bakso wong loro ya. Nggih, dulang-dulangan. Nah, itu indah mengenang. Sesuk nek tuwek cek eling tahu dulangan, tapi jangan lupa tangan kiri bawa peso. Untuk apa? Mengukir nama berdua di mejanya tukang bakso. Jadi kok sawaya-waya sampean ribut. Iso kok Dik, gak usah ribut. Kita dulu pernah bersama dalam indahnya cinta. Neng mejane tukang bakso, aku mengukir namamu dan namaku. Kalau nggak percaya, ayo ke sana. Mororono, mejane dicet tiba-tiba. Lah, maka tugu pahlawan, tugu Monas. Iki Allah sing ulang. Menungso itu biar tidak berai. Mula begitu anak menungso terus dadi akeh wong Nabi Adam bar ngono ya manak nggih. Men rasa dibayangno kathoke sak pira. Wedhe itu. Gede Nabi Adam nu kok wedhe. Lho sampean aja mbayangno Nabi Adam iku cilik. Kadal zaman Nabi Adam gedene sak dinosaurus. Dinosaurus itu kadale Nabi Adam. Dhuwure 20 meter kadal itu. Sampean. Nah iki milakno. Begitu manak-manak panganane entek pisah. Ana sing nang manggon ning Arab, ana sing manggon ning Afrika, ana sing pindah Cina, ana sing pindah undi, pindah Eropa, lah ana sing pindah Indonesia, sing tetep manggon ning Arab, ayu kan, ganteng, turunane Habib niku kok Arab niku mulo irunge bangir, bangir ganteng-ganteng, ono Habib Syekh, Habib Lutfi, Habib Bidin, ono ganteng-ganteng, Ahmad Albar, ayu-ayu ganteng kan, ganteng, ngono iku. Lah sing pindah Eropa, dadi gede-gede, dhuwur-dhuwur rambutnya abang, model Rembo iku napa? Wede Rembo, dadi sapa meneh ora rapal kula wong. Dadi iku George Bush. Dadi apa? Malin kondang. Iki dadi wong London iki kok gede-gede pokoke. Terus sing pindah Cina dadi kriyip-kriyip motone cipit-cipit ngono niku, tembem-tembem pipine kaya bakpo. Nah sing pindah Afrika dadi ireng gosong kaya kopi goreng. Ora usah ribut nggih. Ini Allah yang menyatakan, aku pertama bikin kalian manusia. Ya ayuhan nas, menungso. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa, sira tak gawe lanang wedok Adam Hawa. Terus waja'alnakum syu'uban wa qabaila, tak bikin berbangsa-bangsa bersuku lawak dhewe kebagian suku bangsa Indonesia. Mula cilik-cilik pesek-pesek ngeten niki manusia minimalis. Irunge nyet ngono ndak, wong karo seri lokal. Nek Arab ngono ayu ganteng. Wong ning kono ora ono banyu. Mula digawe ganteng karo Allah karo ayu. Soale banyune angel. Nek digawe elek ratus tambah elek. Nah digawe ayu ganteng mbok ratus setahun tetep ayu tetep ganteng. Sing Eropa digawe gede dhuwur karo Allah rambutnya abang. Soale enten musim dingin, nek digawe cilik katuen mati.
Nah, wong Eropa kan gede, soalnya nek musim dingin ini ora ono srengenge. Ultraviolet hilang, kulit manusia berubah bintik-bintik kaya kulit tekek nika. Mula mlayu teng Indonesia dede. Neng pantai-pantai teng klikar ora katokan, ra tangan niku dede. Sanes pornografi, sampeyan ae sing ngeres. Ini pornografi. Tuh, mula sampean nek ana sing dadi pemimpin aja gawe perda syariat. Turis masuk Indonesia harus pakai jilbab, ya pindah Thailand. Lho wong Eropa niku nek wis musim dingin ra ndek godhonge rontok. Sing mboten rontok namanya godhong cemara. Mula kanca-kanca di Jarum kalau Natal pakai daun cemara karena Natal itu model Eropa lah. Eropa bulan Desember sing ra rontok namanya godhong cemara. Mula Natal sing dihias godhong cemara bukan karena saking hebatnya daun cemara, ya mengiku tok sing bulan Desember ora rontok. Mula Natal kok asli Indonesia iso godhong jambu, iso godhong pelem, iso godhong lombok, iso. Mula sampean rasa emosi, depan Masjid Jami Kudus, depan Menara Kudus jangan ditanami cemara. Itu pohon Kristen. Semenjak kapan pohon punya agama? Oh, ngene ya. Indonesia biasa mawon, biasa. Wong Eropa niku nek musim dingin ra ndek iwak sakno. Iwake iku garing soalnya kali ini tadi es. Mula musim panas makan ngawetke iwak dimakan di musim dingin jenenge sarden. Nah apa sampean melok mangan sarden? Wong sampean bendina golek iwak ana angger nyerok metu iwak ra kecekel iwak kodhok ya. Ngono enak ini ya pangel. Wong Cina napa kok tembem sipit? Nggih, teng Jarum kata Cina niku tembem-tembem sipit-sipit. Soale mbiyen uripe ning Cina. Cina niku nek musim salju srengenge metu. Salju putih kabeh srengenge metu kan silau. Saya sudah krip-krip ngene. Nggih. Lah sing Afrika ngopo kok ireng gosong kaya kopi goreng? Ana singa. Gusti Allah nitipno singa, nitipno macan, nitipno apa munyuk niku sing gawedhe niku, sing serem-serem niku teng Afrika. Nek didamel putih diuber singa ketok. Putih niku diuber singa mlayu nanti wong ketok putih. Lah nek digawe ireng begitu mengkurep ora ketok. Dikira kayu. Lah kita nggak usah emosi, kita orang Indo. Nek digawe cilik-cilik, pesek-pesek, ndak ada masalah bagi kita. Karena kita ditempatkan di buminya yang paling indah oleh Allah, namanya Indonesia. Rano tempat seindah negeri kita. Kula niki penjelajah dunia. Kula kok zaman biyen jenenge Ibnu Battuah kula niki. Keluyuran mawon. Ya Allah dadi wong Arab niku nandur wit niku ratusan juta. Pengen nukulno wit siji ratusan juta diairi, dibanyoni. Supaya napa urip. Lah ning kene nandur wit iki ra sengaja tukul kok. Mangan kates nang kleleken isine ngono nggih. Terus esuk ngising ning galengan sawah tukul. Nemu lek lho kok ana kates akeh kapan le nandur? Oh ngising biyen. Tur biasane katese manis. Oke nek kates menungso niku manis. Semangka kok saka ngising manis. Nggih. Wong kopi teko luwak wis tambah enak. Napa meneh nek kopi menungso ngono tambah enak. Loh, kok indahnya kita ini ya Allah. Kula niku bulan kapan niku teng Siberia, sampean ora tau Siberia. Akhirnya kula mlayu ning mriko. Kenapa? Kademen. Min 41 derajat sampean. Min 41 niku lho nguyuh rong rampung iku pucuke wis garing. Pet lho ngopo kok mampet iku garing pucuke. Saking dinginnya kemana-mana ini numpak kirik, coba sampean bayangno. Nganggo namanya dokar kirik anjing ini kirik. Niku ditumpaki kirik ini gedene sak mene-mene niku. Wong kene ra tau weruh kirik samene. Wong kene kirike semene-mene kok. Nyik ngono. Wong kono kirike wow, kayak Tarzan niku kirike gedhe namine Siberian Husky karo Alaskan Malamut. Sampeyan ngapalno jenenge wae angel. Wong Indonesia ra ono sing duwe meng wong sitok nang Indonesia ketoke Pak Fadlizon. Ning duwe kancane Pak Prabowo niku duwe sitok duwe loro niku. Gawe gedhe-gedhe ngene, hati-hati aja wani karo wong sitok iku. Cokot karo kirike sampeyan. Lho,
Itu saniki coba wong Arab niku wong Afrika panganane sego, panganane jagung, tapi nandur jagung uber-uberan karo munyuk. Lha munyuke oke ora umum. Munyuk apa jagung lagi cilik bathok munyuk. Nandur telo bathok celeng. Mula wonge akhire mangan sak kecekele ana ula, pangan ula, anu. Lha sampean enake kene lho yamene kipas-kipas karo udut ngono. Mula wong Indonesia iki ora patek stres. Soal hidup di Indonesia sampai wong sak donya niku bingung. Donya niki usume wong stres. Kok wong Indonesia ora stres-stres iki ngopo? Ternyata salah satu sebabnya wong Indonesia ora gampang stres, di samping tempatnya enak, wong Indonesia iso ngerokok. Iya, orang Indonesia bisa merokok secara langsung. Maknanya nopo? Bisa mengisap nikotin secara langsung. Nah nikotin itu aslinya nopo? Bako. Bako niku nopo? Obat jantung dan paru. Lho sampean ora ngerti ya? Loh, bako itu aslinya adalah obat jantung dan paru. Jadi orang sakit jantung karena tidak sesuai detaknya dengan tarian nafasnya, pengen stabil ngisep bako. Makanya wong nek seneng ngisep bako uripe tenang anteng. Wong isa nikotin secara langsung. Mula wong Eropa growegeten. Sebab nopo? Obat stres ra iso mlebu ning Indonesia karena orang Indonesia bisa ngisep nikotin secara langsung. Akhirnya piye carane obat stres niku mlebu. Mula wong dilarang merokok supaya nek stres ngombe obat stres pabrike payu. Mula rokok dimungsuhi, siji diharamno. Mula ana sing berlomba-lomba ngaramno rokok, tapi wong Jarum tenang mawon. Rokok haram, tenang ra pernah rokok haram. Hoak. Lha Jarum niki lak kena hoak ping pira? Mbiyen dihoak Jarum, demi Yesus aku rela untuk mati. Ngono mbiyen kan ngono. Tapi tetep ae payu wong enak. Lha ngono mbiyen kan isunya begitu, nggih ta? Lha nggih. Ardat, aku rela diperkosa asalkan tidak hamil. Ngono. Iku zaman wong gawe singkatan, persis kaya wong saiki. Senengane gawe singkatan. OTW, aja takok wae. Lho saya cinta, cerita indah namun tiada arti. Lho mbiyen kan ono tak ora wae. Lho saniki mula ono sing kon ngaramno rokok. Kenapa? Karena rokok ini menjadi aset bangsa, ketenangan masyarakat Indonesia. Mumet titik rokok, tenang. Wih anteng. Lho tapi dengan cara iku ra mempan, sing siji kongkon golek tekek. Wah, akhirnya berlomba-lomba cerita tentang tekek. Kenapa cerita tentang tekek? Tekek itu sebenarnya bukan apa-apa. Tekek dikumpulkan untuk diambil sel inti, karena tekek adalah binatang yang paling anti dengan tembakau. Sampean tekek tuh imbako mati semaput. Lah nek iso nanti sel intinya tekek sing anti dengan tembakau dijikuk serume dijadikan injeksi untuk anak manusia. Lah anak manusia sing kena injeksi ini anti tekek, anti nikotine tekek, otomatis ora doyan bako. Untung ono kiai. Nah ini kumulo Jarum utang karo kiai di wong Malah Jarum ini utang karo kiai. Coba nek kiai melu haram bangkrut sampean. Enggak, mula sampean eling iki jolani. Nggih jolani sampean. Lah aku belani sampean bolak-balik karo kiai. Jare sapa rokok haram? Lah kenapa? Ya ora haram. Tapi rokok menyebabkan penyakit. Oh jare sapa? Nek kakek nyebabke penyakit haram, wedhus ya haram. Soalnya sapa garai darah tinggi. Lah terus hukumnya piye? Ya ora ana hukume, wong beluk dihukumi. Asap tidak ada hukumnya, ad-dukhan tidak ada hukume. Ora ana hukume, ora ana. Nggih, padha karo wedhus ora ana hukume. Iku halal. Halal ngono ae. Ning ana sing oleh, ana sing ora. Nek wong darah tinggi ya aja kakean mangan wedhus. Nek cah nom wajib, mboten mawon. Rokok ya padha, nek sampeyan wis mengi ngono ya aja. Tapi nek isih sehat mumetan ing rokok. Mula kiai nek ana wong arep urusan rokok ditakoni, "Piye hukume rokok pripun?" Ya karek didelok, "Kowe ngerokok ora?" "Nggih, Yai." "Nah iki mboten." "Ngopo kowe ora ngerokok?"
Lah kula nek ngerokok mumet Yai, makruh. Lah kowe ngopo kok ngerokok? Lah nek mboten ngerokok malah mumet, wajib. Ngono ta. Nggih, kula muni ngono dibuli wong sak donya. Aman delok niku ning Facebook napa ning ngene. Kula muni ngono, sing buli wong sak donya. Mula kula sakniki diceluk karo Jarum niki. Iya, ketok arep dikai bonus lho niki. Iya, mula kula ning mriki niku arep ngomong sak muni-muni ku tekan jam 1 wis. Niki forum kula kok. Nggih sampean ngerokok mboten? Lah iya bolo. Oh, niki lho rokok. Mula ana sing dikongkon ngaramno rokok ana apa lho. Ini Indonesia. Makane wong delok wong Indonesia niku saking judeke. Oh, bangsa cilik-cilik ini kok ora remuk-remuki ngopo ngono. Bagaimana kita mau hancur walaupun kecil-kecil? Wong sanane yo ana kok. Ngopo sing ora ana? Iwak paling akeh model Indonesia, kutu ana, keting ana, jair ana, wagal ana. Sapu-sapu ana, sundep ana. Oh, macam-macam iki, Pak. Wong Eropa, Amerika wing salmon ngono tok. Murah regane larang wong mek sitok ijen. Wong Arab malah ra duwe iwak greh. Lah apa sih apa wae ana sing paling indah? Sampeyan golek panganan paling beraneka ragam itu di Indonesia. Wong Arab paling panganane kentang karo daging. Supaya indah, supaya nikmat kei bawang. Bawangnya dari India, mula jenenge bawang Bombay. Loh. Cina paling mie campur ndas babi apa ndas sapi apa ndas wedhus. Jepang itu mangane mulai panganane angel, makane mangane nganggo sumpit cek gak cepet entek. Ning kene panganan akeh ya cawuk. Ngono ae panganan akeh. Lah nggih wong Arab kan ra ono panganan, mek kurma karo roti awet mangane driji telu. Coba nek mangan kurma driji wah ngono ya cepet entek. Nggih, mangan paling aneh wong Indonesia dikepel terus ngono panganan akeh. Cina nek mangan disumpit, panganane saithik ya disumpit titik edang gak cepet wareg. Terus digawe dawa supaya ngelek suwe. Lah ini kan menghasilkan budaya, mangkoke cilik. Lah wong Kudus iki nyontoh mangkok cilik soto Kudus. Mulane soto Kudus iki soto aneh dipangan siji ra wareg, loro kuwareken. Soto aneh kula paling wegel mangan soto Kudus niku. Siji urung wareg, loro rantek. Wah, panganane wong Kudus iki ngene lho ne. Wis ngono, satene kebo gak mene-mene. Lah ini lha wong kene mangane nyamuk, mulai jagung ana, tela ana, mbili ana, suwek ana, apa sing ora ana? Ayo sampe gadung ana. Lha apa mangan apa? Ciplukan ana. Lha mula bangsa niki paling beraneka ragam, sampai demite niku paling aneh niku bangsa Indonesia. Wong Arab jin, wong Eropa Casper. Lha wong Eropa iki jine kan Casper, jen lucu niku. Pro sapi Melayu. Kan jen Casper, jen lucu. Wong Cina vampir. Wong Amerika Dracula. Wong kene sampean hitung ora ngentekno sampean. Gendruwo. Wewe. Wis wewe isih ana wewe gombel. Kuntilanak, jerangkong, gundul pringis, kolor ijo. Itu ndak ada di dunia kejaba gone dhewe. Makanya bangsa ini paling lengkap. Sehingga bangsa apapun yang memiliki kita juga punya. Mesir punya piramid, kita punya candi. Kono duwe apa? Cerita cinta Romeo Juliet. Arab duwe Kais dan Laila. Cina duwe Sampai Engtai. Kene duwe ade-ade lu mau duwe Roro Mendut Prono Citra. Kono duwe cerita wong top kuat jenengane Samson. Kene duwe Bantung Kondo Woso si pahit lidah. Kono duwe ibu tiri yang kejam jenenge Cinderella. Kene duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe kura-kura ninja. Kene duwe kancil nyolong mana apa sing ra duwe dul. Lah kita lengkap, bangsa ini ensiklopedi paling lengkap duwe. Iya.
Tapi Allah ngulangi, kita dikasih ini, diulangi, waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Dan Arab duwe bangsa sitok, bangsa Arab tok. Eropa duwe bangsa sitok, bangsa Eropa tok, bangsa Nordik. Lekene duwe bangsa piro? Samboh akeh, bangsa Aceh, bangsa Palembang, bangsa Lampung, bangsa Jawa. Jawa we ana Jawa aku, ana Jawa Inyong, ana Jawa apa abdi, ngono, ana Jawa piye, ana Jawa ya apa, ana Jawa kepriwe, ana Jawa keprege, ana Jawa kencut, ana Jawa ngelih, ana Jawa ana bangsa Madura. Bangsa Madura siji Setong. Madura, ana bangsa Bali, sakmono akeh. Dan pada akhirnya nenek moyang kita hebat, Arab satu bangsa bersepakat untuk pisah dalam puluhan negara, Eropa satu bangsa bersepakat untuk pisah dalam puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa bersepakat dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Kan wong nekat, wong beda-beda kok dadi siji jenenge Bhinneka Tunggal Ika. Apa tumon? Mulai ayo rukun. Nek Islam dirukunke ngangge kembali ke Jabal Rahmah, kita dirukunkan ngangge cara ibadah sing biasae gawe rukun. Mula kene rukun apa ae rukun, makam wali rukun. Sampeyan roh makam wali niku rukune ora umum. Ana teko la ilaha illallah, la ilaha illallah, sebelah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebelah teko sallallahu ala Muhammad. Iki rung rampung sebelah ila hadratin nabiyil mustafa Muhammad ngono. La ilaha illallah. Sing sebelah teko akeh kang apal Quran hadise sanang ngafirke marang liyane kafir dhewe. Niki rung rampung, teko rombongan siji meneh nggawa mik cilik, rombongan saking Pati ditenggo teng bis. Lho sapa? Ora ono, aja ngono, ganggu tok, rukun wong kene. Dodol sego nyambut tamune wali, rukun. Nyopet ya nyambut tamune wali ono. Lha iki nek ora wong Indonesia apa iso? Rukune ra umum wong Indonesia. Kula niki nek cara bahasa Arab, kula niki syaikhun, ustadzun, kula niki syekh. Begitu mlebu Jawa diceluk kiai kula niku, ya Allah ngono kok ya trimo, campur kebo kiai slamet coba. Campur tombak kiai pleret, terus campur kiai Semar lagek kiai ha. Ha iki nek wong Indonesia ora iso rukun kaya ngene. Lunga nang masjid, lunga nang gereja, lunga nang pura sembayang. Lho ngono. Tekan saiki angger roda loro Honda rukun. Hondamu apa? Mio. Lho rukun kok. Hondamu apa Kang? King. Lho rukun. Orang ngamuk, oh cuculuk Honda iku Yamaha, ora urus. Angger pembalut neng kene Softek. Softekmu apa mau Laurier. Neng kene iki rukun. Angger napa? Aben kok ana pompa air mereke Sanyo, masih odap ya Sanyo. Lho ngono biasa wong kene ora usah ribet. Nggih to. Angger kathok lepis, angger kathok jin lepis. Lepismu apa Lea. Angger mie ya sarimi. Tuku sarimi metune mie sedap biasa mawon. Tuku aqua metune Leo. Lah wong Indonesia kan lengge. Angger tentara mesti abri. Mulai enten tiyang medunten, wong Madura niku gelut. Saking wedine iki menungso apa. Akhirnya tiyang Madura niku nekat. Saya nggak takut sama kamu. Mau angkatan darat, mau angkatan laut, mau angkatan udara, datangkan backingmu, asal jangan abri. Biasa begini. Wah, angger ana wong putih gede dhuwur londo, ora urus mbok saka ngendi pokoke londo. Bojomu kok londo? Londo ndi? Londo Inggris. Londo ndi? Londo Jepang. Pokoke angger nang ngeten iki londo. Angger putih ngoten niku londo pokoke. Lha nek Indonesia
Niku hebat. Lha niki lho. Pokoke angger biasa mula di Indonesia ini harus rukun wong apa-apa rukun. Maka cara apapun dipakai untuk merukunkan bangsa ini. Mula sampean hati-hati nih ana wis wong mulai ngejak ora rukun. Jak rukun nang kuburan mo. Jak rukun nek ana wong mati mo. Jak rukun mangan tumpeng mo. Jak rukun makan ingkung mo. Langsung sing musyrik sing apa. Hati-hati karo wong jenis model ngene iki. Pasti cepat atau lambat mereka akan menjadi bagian dari perpecahan bangsa Indonesia. Sing rukun. Wong salat gitu, wong salat ini usul Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lha kan ono sing khusyuk, ono sing longak lho. Ono sing Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sampai akhir khusyuk, tapi ono sing Allahu Akbar, ting ting bakso. Le ono. Niku sak baris kabeh dadi sak makmum Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sami'isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Suwe iki engko. Suwe lho. Ono sing Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ngono ya ono akeh. Mula akhire timbangane kabeh iki ana sing rono, kiai ini ayo rukun-rukun zikir bareng nambal bocor. Sing dasmu bocor perlu iki ora iki ditambal. La ilallah. Ana sing protes kok nganggo gedhek-gedhek. Nah nek ra gedhek-gedhek turu, Kang. Terus kok muni? Ya nek ra muni kok ndak ra kringi bar kono ndonga. Ndonga iki wis bareng-bareng sing siji donga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan raimin sing liyane meng amin. Amin. Ana sing bondone meng amin. Amin. Engko nek kepegelen amin. Iku nek ora nang Indonesia ora tumon sampean. Ya Allah, ini dinamika beragama di Indonesia biar kabeh rukun. Mulane ana wong dididik ra rukun. Wis mulai raine ditutupi, ra rukun karo tangga, demok ora gelem njuk matane ketok motone tok. Ngono hati-hati nek wis model ngono. Mesti ra bakal rukun karo sapa-sapa. Rukune mek karo Gusti Allah tok. Ora rukun karo menungso, ora rukun karo tangga. Jarine rukune karo Gusti Allah tok. Wis ngono ku rada hati-hati sampean. Engko nak dor ngono hati-hati. Oh kene ini lagi lho mulane rukun. Masih ya wong terbangan ngoten rukun, ana sing tutang-tung, ana sing meng modal tung ngono tok ya eneng. Tung ngono tok sak umur-umur meng dadi tung ngono tok. Ya ana, kaya ngene iki mau ngaji, ana sing oleh dawa, ana sing qul wallahu ahad ngene ya meng ngono tok. Ora kaya wah aku pengen sing dawa, aku mau sing pendek. Lho, rukun dadi wong sing rukun. Wong Nabi Muhammad wingi ngimami ra tau ngimami surat Tabat, nganggo surat Tabat. No sebab anaknya Abu Lahab niku mlebu wis Islam. Lho ngono-ngono ku ora kaya saiki. Wis rukun dibubarno. Lha ini kita ini cara merawat bangsa Indonesia. Dadi ngene iki cara-carane ngrawat bangsa. Kenapa? Karena agama mengajarkan kita rukun dalam bangsa dan negara. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lida'arafu. Maca Quran rukun didik edang mau. Nggih ta? Didang rukun, ana sing meng kul wallahu ahad rukun kabeh rukun. Lho ngene iki ora rukun. Ana sing kebagian kipas angin sampai megap-megap, ana sing ora rukun. Lah niku mula alhamdulillah nggih. Ta niki duwe kerukunan. Nyanyi meneh ya.